Jadi diusahakan plastik sing digunakan ampun terlalu halus. Terus diusahakan panjang nih ya. Terus plastik ini mboten mepet mriki tapi ndugi mrikian. Iki misale nggih. Plastiknya ya cilik, plastik es ya. Diusahakan iki ngeten. Jadi misalnya niki ikatane wau sing okulasi nyambung iki diusahakan mriki. Nah niki kan mangke toyo sing hasil penguapan niku kan mboten sempat netes ning mriki, tapi netesnya ning mriki. Nah niki nek diikat kadang nek batang niki dereng kiat enten toyo niki hasil penguapan niku bosokake niki kadang mboten bosok saking mriki tapi saking mriki niki malah ngandhut sing disambung niku. Nah niku memang ningali sing paling sae ajane mboten ditaleni niki Pak kersane. Cuma diikat niku tujuane niki plastike meneng ical ning angin gitu. Niku tujuane harus ngikate disiasati. Waktu ngikat niku ampun diikat utuh ngene. Nek niki kan termasuk ngikat utuh sedaya keikan. Nggih. Nah niku mangke cara niki enten niku enten celah. Nah, enten celah niki tadi separuh mawon ngeten niki, Pak. Tadi separuh ini kan enten celah. Iso buang gitu. Nah, toyo niku saged dibuang. Terus niki Pak, niki nek ideale mriki sambungan niki lak dawa. Nggih. Niki sing teng mriki biasane do nyambung niku niki pinten senti? Saking saking luas niki medune pinten senti niki? Nek teng mriki kata-katae. Nek panduan sing kudu pinten senti sakjane mboten enten. Dikira-kira mangke pertama niku kan entres pemilihan ruas entres niku wis pindah niki. Dan niki kan termasuk ruas pertama. Ruas pertama niku biasanya bentuke ngeten iki, Pak. Bunder ngene. Nah niki damel entres pindah kirang sae kaitane kali bentuke, ping kali pertumbuhannya lambat. Terus mungkin nek tumbuh niki anune cabang niku alit. Ruas pertama niku dibuat. Ruas kedua tesih kirang sae nek memang persediaan entres niku kathah buak menang. Baru ruas ketiga. Ruas ketiga tinggi niki mestine saking inggil 1-2 dibuang. Tergantung niki kondisi entres niki nek pun tuwa ngeten niki 1-2 ruas saking inggil saged. Iki saged. Nah niku wau kados sing wau dian Bapak ini ku wau niki pemotongan iki kedahe memang rapi, Pak. Artine rapi nek cara kula ndang penting niki. Kudu Bapak niki lukai kan rapi, memar. Niki nek enten toya kan ngembung niki ya niki kedah dialusake kesane cara ketetesan toya niku meleset. Mboten zaman niki. Terus niki, Pak, niki diusahakan sependek mungkin. Sependek mungkin tapi mboten mepet kali maratunasi. Tujuannya mungkin niki mboten ganggu. Ting lebet iku mboten diusahakan mboten nyentuh plastik ngeten niki. Nek nyentuh plastik ngeten niki nggih awal mulai busuk niki. Dadi toya niki sing mriki nempel niki niki busuk. Nek busuke niki kok entrese kiat gitu. Mboten masalah niki paling dawah tok. Tapi nek niki kok mboten kiat niki langsung mlebet entres niki tadi terus mboten jaji. Ana banyune ireng ya. Nggih. Kalau iki ireng balik munggah njur dhuwur engko Embun nek niki insyaallah toyone mboten kathah Pak nek ketemu kopi robusta ngene nek Excelsa Pak. Kadang niki taleni ngene niki ya. Mau ini plastik ngeten. Injing jenengan ting kebun melih niki pun ngadeg jejeg niku penuh toyone niki. Excelsa ngoten niku. Nek dipotong Excelsa niku banjir ngene. Jadi nyambungan usahakan sependek mungkin saking cabang pemilihan tunas paling mboten niki sakjane niki 20 cm minimal lah 20 cm napa 80 cm tergantung mangke selera jenengan niku mangke kaitane kali perawatan jenengan cuma nek tanaman sing tesih enggal tesih alit niku di samping
piyambake mangke enten pertumbuhan nyamping, pertumbuhan ke atas masih jalan Pak. Tapi nek pun ageng ngeten iki pertumbuhan ke atas mun kurang nyamping tok aja perlu dipertimbangake. Misalnya jenengan sakjane iki kan bener layak sampeyan ning niki gandeng kangge praktek masalah layake sampeyan iki. Dadi nek sampeyan iki jenengan ngrawat kan sekeco. Cara ajenge napa jangir ngeten ngandhape sekeco mboten anu mupuk mboten keganggu gitu. Rusak. Iki penyambungan niku enten macam-macam teknik Pak nggih. Dadi enten sing istilahnya niku ngiris tempe gitu, plak. Ngiris tempe niku ngeten iki tok ya. Kok tendoke Iki separuh tok. Kula gandeng cok nek nyayat niku mboten rata. Yo kula siasati ngeten iki Pak. Sing tak tarik entres iki. Nek pesune sing mlaku mriko kula mboten rata. Tak tarik entres. Niki plak. Plaknya ngeten Pak. Sing penting niki antarane kulit kali kayu ini kan enten lendire kambio. Diusahakan nempel ting mriki antarane kulit kali kayu. Cara niki kok entrese mboten imbang ageng sebelah. Sisip ngeplak ngeten iki. Ya paling tingkat keberhasilan ini memang paling kathah niki Pak. Cuma niki perlu ekstra niki waktu niki kok pun urip saking senenge men rampung niki taline dipotong krek bukane potong enten angin ucul niki enten kiat kesenggol ucul. Iya niki enten meneh sing celah. Celah niku tergantung yang celah ajeng celah tengah-tengah nopo celah rada minggir niku masalah. Nek celah niku saged nyesuaiake entres Besar kecile. besar kecil entres. Sandi rada mendekati napa sempurna niki saderenge jenengan damel celah niki dipasake mawon. Oh sampeyan Pak, kanan pas itu, ini seksi celah. Jadi suwe ngeten ditahan niki mlebu terus lha niki nek niki pisu niki kula pendet sret entres niki mlebet niki dorong meli kan sayatane rusak Pak. Jadi diusahakan waktu pisu niki dilepas niki dimasuk sayat riyen cek mlebu. Ora kok dicuwek nggo kukuan kowe iki nyambung. Dicuwek nggo kukumu mambu ya ayo bobrok. Kepengen ke kuku. Waktu nali niki paling saya nggih sistem dinding nggih. Nggih sistem apa genteng. Lagi ngandap. Jadi niki makin nek cara enten toyo niki mboten mboten mlebet tapi kan nggih. Ya ampun kenceng-kenceng ampun kendu gitu. Jenengan Nggih sing tahan. Kula ngarani mriki ngarani tali wangsul ya Pak. nek kali sing disempitke ono pundi? Iki tak hubungi wau terus entek-entek iki sempitke niku. Niku Resiko nek ning inggil Pak, niku lho Pak. Jadi resikonya waktu niki nek mikati saking ngandap munggah gitu ya. Napa saking ngandap munggah ya terus telase ning inggil mriki. Ya tak kuwi kating mriki langsung pete, pitnya tenda. Niku mados kene niku. Kalau sing kalau bos rada biasane ngoten niku malah menyok sempitke nggen petekane niku. kalih ningali Pak. Niku mboten apa kalih niki madosi. Nah, mungkin itu plastik niku Wale-wale ya bos kok. ngandap. Kan saged dapat naleni separuh niku Pak. Nek wilayah angin, nek mboten wilayah angin mboten usah ditutup. Niki diusahaken
Iku ndemani separo niku. Separuh niki lah. Usahakan ngeten niki diusahakan niki mboten nyinggung plastik niki. Makanya nek niki yo nyinggung plastik harus iku wau nek niki enten penguapan. Terus niki pun bentuk toyo ini makin nempel luka niki bosok. Makanya niki diusahakan ujung plastik sing ngandhap niki sak ngandhapi tali. Tali ini separuh mau. Kasane niku wau. Ini terus enten celah. Syukur nek mboten wilayah angin mboten sataleni. Nek wilayah angin niki memang digawa kali wilayah kethek. Mungkin kethek niku kadang sambungan ngeten niku pasti dipendeti, Pak. Mriki nggih wonten mriki. Ngen kula enten ning lal Wonten mriku. nek mboten wonten sesuk nganu napa Nular. mriki mungkin mendhet mriki. Sambungan dari uripe plastike mun ical sedaya. Penasaran kethek iki arep monyet ngungkapi. niku penasaran iki jajan isine opo to niku. Risikone ning mriku. Nek tupai purun mboten Pak. Niku kula weruh cacing anu. Mboten. Mboten nyambungan iki Paling pas panen niku makan yang merah. kepanggih niku. Tapi nggak banyak, Pak. Tapi nembon iki kadang. Biasanya malah nyerang ke aren, Sawah Wah. minum air niranya. Insya Allah nek mriko kan penyambungan awal kan tanaman muda to Pak. Tanaman itu tesih nom sedaya sistem celah dari sistem plak ngenten tesih saged. Tapi kadang nek pun ageng samenten yo niki peremajaan batang ini diinggalaken gandeng niki pun tuwa to niki dipotong. Kadang kula nek Mriko nggih wonten sebatangipun agung cuman kan riyen nganu to Pak. lancuran nggih. Nah, ngoten kan pun dipotong ngentos tunas niki. Ya, niki sami bukan mawon saged. prosesnya kan niki kan sami. Ane nguraan, didel, disambung iki nih. Iya niku Nyambung iki iki. niku saged. Nah nek jenengan kok Padha karo rada Nek cara dadine iki luwih cepet sing dadi kuwi. Dibanding awak dhewe iki pukul kok nempel kene. Nempel kene sempit kene iki dadine iki alah 90. Dadi 90% kan dadi. 90% gagal. Nanging kula niki tak lakukan ngeten niki. Niki Pak damel contoh saged niki. Niki kan pun tuwa. Ajeng ngenteni niki